kaya budine wong ceplek lali yen kalengkane ngorot ing prasasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item iki Resi Wisamuka kang wis bali kepriye kabar kawusanane anggone panjenengan netepi kesaguhanmu manemban sinuwun nderek munjuk atur rikalenggan sakmangke kula sampun kasembaden ngrengket pun Hanuman sampun tanpa kekiyatan babar pisan malah atur meninga sakmangke kunarapane Anoman sampun kula beto mapan wonten sajroning kula menika mriki wela dalah bagus panemban bagus malah babar pisani sampeyan beto biadange Anoman dateng alun-alun negari Ngastina sisan gawe Duryudana melu nyekseni kinarya tumbal negara Ngastina ing pamrih negara Ngastina saged kecondhokan wujuding Wahyu Trimanggala sampeyan obong urip-uripan Anoman ana madyaning alun-alun negara Ngastina palemban senika ngestaken dawuh sinuwun wela dalah wela dalah anak Prabu kok kados mekaten ingkang dados pakarti paduka ing atase bojone Taberi Tarak Brata Semedi nyedhake rasa ana purbaning Gusti parandene sing lanang malah ndeder dosa ki karepe kepriye jenengan badhe merjaya Anoman kethek sing tanpa dosa kethek sing tanpa luput rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca nyuwun sewu yen niki mengke negara Ngastina nemahi lelakon punapa-punapa Kang Rama Mandaraka mboten badhe tumut-tumut melu tanggal jawab wah merahina semubang iwang aruna kadinetraning anggara apuh sabdaning kukila ringkane kara kakedar niki donganing kung lerewo sing binibanca Wut Allah bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kubra mituhu dawuh pangandikane anak Prabu Duryudana dina iki wong sak negara Ngastina kabeh dadi seksi nadyan biyen Anoman nate ngobong negara Ngalengka nanging saiki critane diwalik Anoman sing bakale diobong mapan ana geni murep kethek tuwek keklek dang matek kowe mati dadi awu tamat sejarahmu ana kene Anoman
Otap nalika samana ragane Sang Senggana denu bengi kalian kayu bakar kang wis yoga ngobong badane Sang Wisamuka Gya ambeta wujuding obor ingkang ngarsa kauncalake punang kayu sesarengan kalian Sukma Mayangkara kang wis tumurun bali ana ragane krida Sang Anoman hangeta kekiyatan ingkang pungkasan geni den balang-balangaken barisan Sata Kurawa satemah bubar mawut sar-saran Sang Yasata Kura geger alun-alun negara Ngastina. Obong kowe dina iki. Hai. Eh. Obong. Wah. La. Ngobong. Ngobong. Silabet. Lu lagi. Ayo. Wah. Pah. Malut kang katrajang ing dahana. Wadya sanggep kaprabon perang wah adalah monyet elek diobong kok malah pulih sing dadi kekuatanmu yen trimo dolanan geni wis dadi gaweanku lawas ayo harap ngopo iso muka manut tak rangket tangan pak srimpung sikelak pocok gulumu Inarya dadi kutum baling praja pranyata kuwi dudu pendhita nanging kuwi jagal manungsa ayo maju Anoman ora bakal maras miris taker marus bareng mati wujude kowe Buangko! Ya! Wah! Oh! Hi! Oh! Ya.
para titi mangsa jumangkah bergagah katingal gagah arisang senggana den ajarwani Resi Wisamuka badar sejatining wujud risang Begawan Wisamuka nenggih sang Godayatma sok maneh Prabu Dasamuka duk rumuhun. Wah! Etian-etianan gagar wigar babar wirang anggonku gawe rerusuh ana ing Madyapadaya. Dina iki aku ngaku kalah. Taun ngarep janji warga ana ing kene dwayong imane ndheglek panembahe. Godayatma sing bakal ngoro-godho maneh. Yata laruta saking Gudha Sagara Gala yen hatana mutusa sang seri medho ngaturi ketiwasan kene Anoman boten siyos pejah Anoman ora sida mati malah geni ingkang damel sarana mejahi Anoman diuncal-uncalke karo Anoman bubar mawut Sangya Sata Kurawa lan mugi ndadosaken kawuningan nggih Resi Wisamuka inggih sampun badar wujud sekawit tinemunipun jebul Resi Wisamuka menika panjelmaning Prabu Godayatma sukmane Prabu Dasamuka rumuhun belgedes kabeh. Aduh Bathara Gung ingkang mapan wonten ing Sanggar Pamujan. Ingkang mapan wonten Sanggar Pamujan nagari Ngastina nenggih kusumaning ayu Dewi Banamati. Kandhas ing panalongsa, meleng ing pangesti, tekuning panembah weninging pangibadah. Satemah weh gegeter ing antariksa wauta kocap cumlorot cahyane mantresak sada lanang Wahyu Ratu Gya nunggal sajiwa mring anggane Sang Banawati.
sawang. Ae tak sawang ana sanggar pamujan si Banowati. Ibadah kok rumangsa ora ana rampunge. Apa ora ngerti bojone gagar wigar. Ora kelakon mateni Anoman. Bojone judhek malah ngibadah ae. Mbuh ora idep. Duryudana ora idep. Rasa judhekku, rasa mumetku bakal suntak ana isuk iki. Dasar yae niki penak-penake. Awak rudo paripeksa Banowati. Sientitne dene iki. Lho sinuwun. Kaya wong setanen Duryudana. Merga wis 2 wulan genyong ngempet hardane nggawa nafsu. Mangkono ya dilumahne Sang Banowati. Tangan tengen ditaleni nengen. Tangan kiwa ditaleni ngiwa. Sukune tengen lan kiwa ugi den taleni pinenthang wani. Den dilati wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil. Wayu ratu oncat saking anggane Sang Banowati. Wah! Bola bali wong lanang ora kuat kederajatan. Cak rekoso sedih lho ora gelem. Wayune lunga. Tobat. Wayu ratu sing wis sembodo tak gayo malah oncat saka ragane Banowati. Ngastina ora sida kecondhokan Wahyu. Waduh lali aku. Aku njaluk ngapura Banowati. Ing Warawa jimate kalima sabda prapteng Demak Nagari Hanja jimatira nenggih klima sahadat prapteng Surakarta Nagari Jaji Madira uang kertas kantining urip Gelising kandha ringkesing carita Wahyu ratu ingkang oncat saking anggane Sang Banowati manjing dhateng Radyan Arjuna dene wahyu kasatriyan manjing ana jiwane Sang Bimasena kiya kagiat satriya kekalih
Kyai Semar kang sumusul ana ing alas Eka Cakra Kyai ana cahya manter sak sada lanang. Cahya manter kadidene seratan Dewa Nagari Wahyu Ratu manjing ana ragaku. Janaka ngantukake kanugrahan wahyuning ratu Kyai. Wahyu kasatriyan nyawiji dadi siji kelawan Bima Sena Kakang Semar. Syukur bage jumurung nggih, Gus. Niku sedaya perangane Wahyu Trimanggala. Saksampunipun ngantokake wujuding kanugrahan, sampeyan ampun enak kapienak. Sampeyan kudu nindakake tapa ngrame. Bebantu sapa wae kang butuhake bantuan. Sapa sing kudu tak bantu Kyai Semar? Kadang sampeyan si Anoman niki wau badhe dipun perjaya kalian para Kurawa. Lantaran pendhita Serayan ingkang peparab Begawan Wisamuka musuhe Werkudara. Kabar sumebar pawarta warata. Wahyu Ratu sing entuk Janaka. Wahyu kasatriyan sing ngregem Werkudara. Wahyu kabrahmanan sing gaduh senggana. Kurawa ngaplo ndak entuk apa-apa. Kurawa. Barisan witing klapa caweske jaluk wahyune Cicil Bratayuda dina iki cah. Werkudara, Werkudere, Kakang Kartomaremu. Melayu-melayu gawe kaget ana apa? Jaluk Wahyu Trimanggala. Waton nyawane Werkudara isih mancing ana ragane ora bakal mulungke Wahyu Trimanggala. Rangsang Baluwarti. Ya! Hey! Woi! Ye! Woi! Kakang Surtayu melu maju, melu wae. Cicil Bratayuda titir ilang nyawamu Dampanono. Wah! Hei! Ya! Sing peteng sampun padhang, sing ruwet sampun udar. Wahyu kabrahmanan manitis dateng senggana.
Wahyu Ratu manunggal dhateng Ndara Janaka. Wahyu kasatriyan manuksma dhateng Ndara Jodiwati. Ingkang mekaten lampan Wahyu Trimanggala sampun paripurna. Sing becik dadya patuladan sing ala kagilsa anut lakuning jaman. Lalakon sedalu nadas kenging kinarya kaca benggala mbok menawi Brahmana, Ratu lan satriya niku dadi dalan jayaning negara, rahayuning bumi Nuswantara. Astaprata.